Loh. Ngene iki. Isi loh. Kowe iki macan. Iki macan isine wong. Ana macan yang mlaku begedek-gedek. Macan ngene lho, Mas. Lah iki kucinge sapa? Kowe kucing ta macan? Macan. Aduh, background sing apik. Wes, macan piye? Oh, ula. Kok. Iya. Ini ta warai? Macan lho ya. Macan. Macan ini gereng. Dong ora ula. Ula nyembur, dong ora Dik. Ula nyembur. Ra. Ya, ini macan. Kok. Ula. Iya kene padakne iso. Dong. Oke. Tapi kowe aja lali. Apa? Iki ulae. Oke? Kok. Iso. Oke. Ya, tedu. Apa? Epe. Ayo. Lagi dan. Kowe rene kucing. Idan aku dono ibun. Di ngomong. Ini kucing, ya. Ndak saya ulangi, teko ngene ya. Aja lali ya. Oke? Siap. Ayo. Kok. Ndak seulo diteko. Teko. Kene wis ngoro tenanan. Ora ganggu-ganggu teko. Kok malah kayak gini. Metu. Kowe kene kudu pipis. Gak. Sumu. Ya Allah. Ya Allah Gusti. Ngono kok nganggo barep aku sumu. Ini kok ibu mentor lagu iki sing iklim Mama. Ya Allah Gusti. Kowe sumuan.
Ngono kok nganggo kowe sing ngomong. Iya oke. Ayo. Ayo ngomong. Ayo. Iya nyok munyo. Wah, bedarane munyo. Iya iya cekek. Ayo teko. Nang ayo cekek. Kene wis tenanan. Iki ngene lho. Iki teko. Mercon muni jual, aduh. Ojo mau kayak jinan. Ini, aku bos 10. Aku rak bakal mundur sejalan. Ora usah wong 10. Ijen. Sing bakal bokno numpes kan. Jawa. Yo. Bakti Kuncoro. Gojleng. Oi, kowe menungso. Ayo. Cedak prawan aku tak canda cak untal malang kowe. Waduh, oi.
ojo lali lho ya. Hei. Kok nangis genah, ojo lali karo kancane. Ora to. Wes sing pintar. Ayo latihan golek sing halus, kenalan sing halus kan sampe yo. Bos, Pak. Ojo halus yo. Dek. Suarane iku lho. Kayak apa? Kayak gedang goreng. Aduh, Ora tanu. Dek. tolong mas. Aku pengen kenalan ya, Dek. Oh, Jenengmu sapa, Dek? kun mas. Wih, jenenge Pak Sujus. Budak iki. Piye? Jenenge Kun. Kun Fayakun. Kun Fayakun lho, Fayakun ngomong. Dek, Tolong mas. aku pengen ro wajahmu, Dek. Langsung eksekusi. Aduh.